Kaitannya teko tangan adem, melbu merasuk sampai teko awak. Nah. Terus sesek ya kudu muta. Marono tekanan nang ngene punggunge sampean. Terus teko tekanan nang ndas kene iki ambek kene. Hah? Apo-apo. Lah nggih, ana tekanan nang ndas pisan ya. Teko batuk mboten? Ah, tekanannya yang batuk akhirnya iku khodam sampean dhewe pribadi. Karena sampean punya khodam pribadi. Dalam tubuh sampean iki ana khodam leluhur. Leluhure sampean dhewe. Merontak kena energi ku mang. Soalnya itu energi asmaan iku memang untuk netralisir segala sesuatu yang negatif. Penangkal santet yoan. Wong kepengin melet wong iku ya ndak iso. Ya tameng istilahe. Betul. Jadi energi-energi atau hal-hal gaib yang negatif atau yang panas lebur. Tapi dhek ndak iso lebur, pola iku wae leluhure. Mangane dhek mbrontak akhirnya. Lah mbrontak iku gelut nang jero dhewe dhek akhire mutak gete. Lho kan akhire mutak gete ku mang. Semenro dhewe. Gitu. Akhirnya kan mutak gete. Terus sampean tak obati mang ya apa rasane? Ya lumayan koyo sing marine utang. Kaitane tak jempok tangane sampean mang ya apa rasane teko tangan? Pertama geringgingan teko tangan, terus adem ale. Adem maning mlebu. Terus adem ta kuwi? Adem sampe teko awak. Merasuk sak kabeh awak. Nggih. Weteng sampe mriki wae. Padha. Terus nang geger. Geger wae koyo. Ngantas nyetel. Kayak wonten sing up, diangkat abot. Kaya wonten sing napa nggih. Kok sing katangane mlaku terus sampe njero. Heeh. Ngenten pisan. Terus. Metu. Moro ngelu sing teng mriki mawon. Heeh, nyangklot nang kono. Terus wis. Terus sampean tokno iku mang iso. Wis enteng saiki. Wis gak nyangklot. Wis.